Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten bayi musik Dek Bro. Wah ya tidak bisa di konten kita bancaan lagi. Ayo bancaan lagi. Iki sesok bodo bancaan lagi. Berbodo terus manganan kita bancaan lagi. Nanti peringatan 17 Agustus kita juga alhamdulillah bancaan lagi. Nah. Ayam di ayam budal. Ayam budal. Oh kamu ayo saya. Berkatan kono. Sama wis gawa kerah purung. Iya wis ki aku ya wis gawa. Saya mau kerah. Sampai iki ra wis sisan. Aduh teko semut. Lah, aduh. Neng pojokan sing sebelah kono biasanya semutnya ya iki, Dek. Wes aku tambah ndremimil nggih pemirsa soalnya ini musiknya sangat banter. Jadi satu keluarga itu membawa empat pemirsa. Loro telu papat patang kotak nanti terus dibagi-bagi ambek sebelahe ambek kancane ngono. Kuwi macak apa neh kae yo kae? Ayo ya. Ayo ya apa ya sing melu ayo. Wo kosek ndang kosek ngono. Kumbane karek telung ler sing rong garing. Ya tanteni. Wis garing. Bancaan lagi alhamdulillah. Kayak wis do berkumpul kalau wis padha berkumpul nunggu Pak Mudin. Ibu kalian kampus Mbak Mudin kalian konco-konco monggo sari-sari membaca istighfar. Niki nyuwun sewu niatipun panjenengan sedekah dikirimaken dumateng almarhumah panjenengan sedaya. Tenafine sampeyan mengke nggih niate intun donga kalih leluhure panjenengan sedaya. Monggo membaca sama-sama membaca istighfar kalian ngraos Mbak ya. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullah Rabbana baraya. Astagfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'an wa zidni amalan sholihan. Astagfirullah Rabbal baraya. Astagfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'an. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jenengan Mas Sabri Bang Kunci. Waalaikumsalam Matur kersa dhumateng rawuhipun para sesepuh lan para sepuh, para bapak lan para sedherek, khususipun dhumateng warga RW kalih lan sak RT-RT-pun utus sak keluarga dene adatipun tiyang sak lingkungan ing menika Ilpun dungo binatang arwahipun para luhur ingkang sampun wonten ing zaman panjenengan ingkang
sonten menika netepi malam selikur. Malam selikur. Kalau mungkin pisan sak naringan sumber berdiri bahkan dalane lan juga kegiatan saking sukses hidup lan video daya amal kesayangan dicintai dening Allah Subhanahu wa taala lan dosa-dosa pun dipun sepuro lan mugi-mugi mantu wonten ing akhirat kinaringan siapapun kanjeng Nabi Muhammad lan kinaringan siapapun para nabi-nabi, para wali-wali, para syuhada lan para sholihin. Para bapak dan para ibu, para sedherek saking lingkungan RW Kalih lan RT RW pun wonten ing sonten menika monggo kita sesarengan maos tahlil ingkang kita hadiahkan dumateng para leluhur kita ingkang sampun wangsul wonten ing jaman bangunan saking kakung lan ugi saking putri ingkang sampun mlebet wonten ing alam barzakh ila hadratin nabiyil mustofa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa zurriyyatihi wa alihi al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Amin ya. Suma khusus ila jami'i arwahi leluhur warga RW Kalih lan RT RW pun ghafarallahu fi dzalikum ghafarallahu fi dzalikum ghafarallahu fi dzalikum Allah maghfirahum wa'afahum Allah maghfirahum wa'afahum Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar Wassalamu ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Carane ngene pemirsa. Pun kula niki mawon pun. Niki monggo jenengan ya. Nggih monggo terus kroyok-kroyok. Nah, ini carane kabul kajatipun, amin. Allahumma sholli alaihi. Yes, monggo. Carane ngono pemirsa ndang kuwi. Apa kae. Enak apa kae? Mak Simi? Ngageti wong walah jalukno sing entuk dereng entuk. Ngeten iki mengki biasane Mak Darni Mak mriki. Dalah Lamijah. Oh, Mak Lamijah. Oh, Mak Jah niku nggih. Biasane Mak Darni niku nyuwun nggih. Nggih. Stok. Wes bar no. Anu tak derek. Tok pira? Lah ya tok pira? Ya pira? Lho, lah ndi tok pira? Cukup pira? Cah cilik cukup pira kowe? Cah cilik cukup pira? Niku anake Dek Susi tok pira kuwi? Yes, alhamdulillah ya Allah. Apa nih segede kresek? Nah, pemirsa, ini yang saya dapat dari bacaan tadi ya. Yo lah yo ngenteni adzan to, Nduk. Wow, nasinya masih panas. Ada mie kecap,
gedang, tahu, terus ada oseng kacang. Wow, alhamdulillah, dan telur. Aku ono nduk ibu gak iso no siji tak megang kamera nduk. Iki siji megang kamera, siji ngrepiyu. Piye? Nah, ibu tak gawe kolak sediluk. Tak irunge aja di ngono-ngono. Kok nek irunge ngene lho nduk alon-alon. Nah, Nah, ini ada kerupuk. Juga roh nduk. Nasi ya masih hangat. Mbok kemam kok. Oh iya, sama semur tahu. Alhamdulillah. Juga roh nduk kan kuwi kan dadi siji tumplek-blek ning kono. Terus doane selesai langsung padha njukuk ngono ya. Mang Yaya ketok entuk agih. Bunda Dewi untuk mentahan, nenek supermi apa ngono kuwi maksudnya mentahan. Bu untuk matengan. Oke, entar tak gawe anu ya kolak ya. Wis sore banget Imam bar pencaan. Iki duwe gedang ning kulkas. Wis tak gawekno kolak nduk ya. Wis tak gawe kolak. Terus kolak waloh gedang. Ketok lho. Emang ngantek sore kayak dijaluki tulung kon ngitung kerah. Kerah? Iya, kerah sing nggawa ngono lho. Pesertane ki mau ora kaya tahun kemarin lumayan akeh, ki mau rada berkurang. Peserta bancaan maksudnya. Ditinggo duwe kerah kuwi kena tinggo ngecat pendopo, nek pendopone lampune pedhot. Ngono lho. Samene yo. Iki untuk telo ki lho nemok. Cek kena tinggo ora aduh cokot semut. Cek kena tinggo ora. Lho kok wis ngayu wae, Nduk? Atau sih tan? Kok gak iso? Rondok anu. Lah enak tak cek bancaan dek mau. Aku mandi dulu. Mandine iki ngantek selesai, ngantek ibu wis nganu lho urung bar. Wong iki buka awakku gak lanjut Nduk. Boten. Kan aku nganggo AC terus. Ora maksudnya adus ning jero jeding ngantek sak jam 2 jam iki awakmu kok gak kanyepen. Pertanyaan Boten. Ora perkara nek Intan turu nganggo AC apa nganggo angin brobos gak tekok kuwi aku. Lah mencolotun. Tak jupuke. Gak usah kan. Kayak ojo terus kayak gini. Nggih untuk pirang menit tak mbok sih. Kita nang pendang ning ndi adek juga istilahnya ora tenang tak jak gawe kono. Ora. Dolanan. Boten. Nggak pengen kemana? Duduk manis. Ibu kayak gede-gede bisa pendang kiki wis bar. Makanya aku golek tripod wis sembuh ning dinding mah. Bar kanggone macam lho. Padahal tripod yo ora tak nggo. Ya wes, nek wes pengen nogak mbok anu ni ya wes cus dulu. Engko nah, Cuk. Waloe dulu. Lah engko nek siji-siji ngantek magrib bar ora bar to, Duk. Kuwi carane banyune dibuat diatus ning ngono. Terus dijegurno ya. Kita gaweno sambel kecap pemirsa nggo mang sate. Nggih, blung kabeh blung, rondok mengisor men gak nyiprat. Blung. Lah. Oke, terus gedang masukkan. Ini banyu nega. Ora. Hati-hati jembuk demek, ibu mang lali tak demek. Walah panasan kok, panas banget kuwi. Ancen kompor.
Yo pancine kan yo tinggo masak kan yo panas to, Nduk. Wes. Nah. Wes ben medhuk terus lagi dikasih santan. Wes ngono ae pemirsa. Halo sayang. Wes mandi Cah ganteng. Sudah, ganteng ya Cah. Yaya ning ndi nang mang tok berkat piro Yaya, Nduk? Le. 3. Bunda Dewi mang yo 3. Wes sekarang ngekei santen. Selamat berbuka Intan. Bismillahirrahmanirrahim. Lah kegedean aku tahune. Wis tak kok ngene. Duh. Kok balik no? Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Untuk berkat pemirsa, berkat sayur tahu karo ndok. Ndoknya enak ora, Bu? Enak ndok, Mam? Yang nosek. Wow. Ya enak sekali. Ndok tolong tisu dong. Enak. Ah. Mana? Tapi mbok gaduh ndang aku tak minta tomate sing banyak ki lho, Dok. Yang mbok gaduh aku iwake sithik wae. Kan nek pupuk lho. Monggo pemirsa mak bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana wa razaqna wa qina adzabannar. Amin. Enak kolake. Es manis. Tapi panas kolake. Pelan-pelan. Ada kan mbok gaduh. Yang nosek. Segone jak bisa. Tengah ada yang tuh. Saka kulkas. Enak ya sih. Tolong Pak. Asa berat tuh tangan Ibu. Sekrot. Sek. Maaf ya. Bisa perintah. Angkat tak? Alhamdulillah ya Allah. Sate. Tapi tak sak kalau itu sambal kecap. Maknya pelan-pelan harus banter-banter aku tuh nak kesalah. Rambutnya tak malah munjung gitu ya, Dok. Amin. Segone nggak capek, bisa juga main jajan ngehaur.
Tapi biasanya pemirsa, ngene iki kok bar magrib biasane madani rene njaluk loro. Sing siji jere tinggo mam dhewe, sing siji jere pedikana kucing mbek pitik. Loro, Mbak. Ya pentingnya awak sik temak, aja pitik sik, aja kucing sik. Tiga siji ki aja siji, njaluk loro. Bagus. Alhamdulillah. Bon. Mau bareng? Mame. Alhamdulillah, terima kasih. Demikian konten sore ini, malam ini ya. Doa terbaik untuk kalian semua. Ya. Alhamdulillah. Semoga sakit yang paling sembuh, dapat segala dosa yang dilakukan yang salah-salah. Kami pamit dulu ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus. Yang pasang dorong tak cukup. Insya Allah besok ya.